Yang rantang kuwi. Lho, nek aku jajar karo gendok Rinfi ki wis pas. Deloken koiringan ayu lho kaya dene ape nyuntikno mbae. Kok malah dicoba dhewe. Saiki takok iki, Mbak. Nggih. Iki ben ketok uripe kabeh sampean yo berguna, mereka juga berguna. Mas, Pak Julang yo berguna. Ada fungsine. Sampeyan tak gawe mbokno karo mbok. Oke. Ya, ngono. Masane jejer ke serasi nyun sewu cara panganan kuwi Mbak Rinci kena iwak pitik. Gurih apa nek pitik Jawa. Ya ala-ala. Nek ada wong liwat wong neraka. Ya Allah, lah wong ki masalah. Lah kok enek iwak pitik dicocoki kirek. Ibarat panganan koyo ngono kuwi. Ora apa-apa kirek langsung penting atine yo. Dadi memberi contoh. Atine apa ya mukok kuwi. Sampeyan diberi contoh umpama duwe garwa, bagaimana bersifat adil. Marang garwane. Saiki sampean ngadepi mbok wek dhisik, baru ngadepi mbok nom. Ya ceritane tak gawe ngono iki. Spontanitas, improvisasi. Ya. Sepurane sesuk aku ora Diajeng ngono lho. Arep pamit ki layak ta iki. diajeng rak piye. Kaya ngene iki luwe jerene mangan sego patang dimut sak piringe. Lho jarene kowe ora hidup semati ambi aku to Kang Mas? Piye? Panjenengan riyen ngendika lek sampean sehidup semati kalih kula. Jangan mantenannya. Sehidup semati ki mbiyen saya mati dhewe ana. Kasihan lho. Sampeyan aja kaya ngono nyuwun sewu le Mas Eko. Arep kaya ngopo ki lara-lapa iki panggah mbok tuwa. Sing tidak rekoso, mbasa nak penake kok malih rabi, mbok nom sekok penake kowe. Ngene kok bojo kok kon lemu, akhire nasibe kaya kerupuk Bandung. Apa? Alum-alum cilik-cilik mengkeret matek. Wis saiki tak gawe Mas. Ya, le tutuk gawe setengah sen ketoprak. Iki ben pamitan karo sing mbok wek Ape porane mek mbok nom. tapi iki mboten terbuka no mosok arepe pamitan kene mbok nom. Oke. Siap. Ya, tutuk. Diajeng wong ayu. Kula wonten dawuh. Tamu mboten pinanggih panjenengan tindak wonten pundi kenapa? Kok dope kaya pedhot. Lah kendong mbok tuwek kan umure 85 kita kata mblangur ki ngira apa-apa. Ngene. Iki aku ana bisnis. Bisnis Sing apa? kira-kira kok nek mantuk jenengan kok tak tukokno mas-masan sing kira-kira teko pundak supaya nek mlaku ora iso let smile ngene ya. Oke, aku gak ape lunga sedilo. Kowe aku ana endi? Yo bisnis to, ya. Oh, kowe arep golek duit. Bisa. Ya, pangestoni ya makmu muga-muga kowe slamet ning alam donya. Ora ning alam setunggal apa ya. Tak enteni garwaku sing bagus dhewe. Bojo tuwek umur 85 kira apa? Ya apa ke ra karuan. Kowe ngono jimat wong Jawa. Wong Jawa iki jenenge digemboki. Jenenge kuwi lek kowe mau pamit mbokmu dilangkai demit setan, jen setan priprayan ora doyan. Iya, iku mau terai akeh-akeh sing ra doyan nek model. Terus akhirnya ngene Mbak Lucy. Monggo Pak Julang nemoni Mbok Nom. Ternyata sampean eruh. Nesu piye ekspresi marah. Ya. Pamit. Lah pamit sik ya sayang. Yo, Aku pamit golek duit. Ya. Wong itu Kok temu mboten ketinggal to Kang Mas? aku lagi ingon-ingon babi. Ya wis kaya mengkono awakmu ki sabar ya. Aku ki kangen banget kok. Nek wis kangen ki ya padha wae. Awake dhewe iki wis bebas ya. Supaya piye ngono ya. Coba-coba yen kangen pun kangen. Ya. Tergantung ya apa Pak Julang. Ini morai ini. Iya. Kurangnya nggak sih kurang banget. Ya. Memanismu kanggo jiwa
Aku kok nek mulih yo ngangsur ngene. Ngopo? Wong siji wae ning dekol oklek lho iso. Ya ora perkara anak kok njaluk apa dituruti ngono. Njaluk apa bakal tak sembahkan. Aku pengen mobil Alphard. Wis engko tak tumbasno. Aku pengen liburan di Swiss. Ora masalah. Wis tondo. Aku pengen rumah 10 tingkat. Tak gaweke rumah minimalis, kamar mandi dalam, tidur di luar. Oh, so sweet. Wah, seneng aku kuwi sosis. So sweet. Oh, sosis. Wah, lha kuwi iki so sweet kok. Kamu tuh ganteng banget lah. Ganteng-ganteng diwe. Pinter-pinter diwe. Ireng-ireng diwe. Elek-elek diwe. Kurus-kurus diwe. Sayang, Dalam sayang. sini. Ganyang liwat. Kok merinding ya? Rasane iki jebol. Iki kok ono apa to Kang Ora Mas? apa-apa, ora apa-apa. Ya. Wes. Iku malam pertama wae, Dik. Janjimu piye wong karo aku? Jarene kowe pamit karo aku arep golek pangupa jiwa, arep golek duit bondo donya menake bojo. Tibake kowe ning kene kok selingkuh kaya ngene. Piye karepmu? Sik iki ning omah kudune yasinan kok nglunjur iki. Kowe ngajar wong lanang ora duwe tata krama. Kowe pamit kuwi nyambut gawe kok ning kene iki gondo kena apa kuwi? Ngene lho, sabar. Atimu iki lepas. Sabarmu, wong kok Kok muring-muring. hati-hati iki lho ning kene. Lah biasane nek awakmu jumbul iku lorot kok ya. Kowe ndadeni apa kowe? Kok arep nukokne omah, arep nukokne apa mau? Mobil kowe? Kowe rene malah gandol ambulan. Aku ora mbok gandani. Wah, sabar sik nggih, Nduk. Iya sayang. Sabar. Ngene lho. Sini to Mas, ojo cedek-cedek kuwi apa kuwi kok koyo ngono. Iki dadak merah. Sampeyan pilih aku apa kaya ngono kuwi? Hidup ada pilihan. Saya tetap memilih. Ngono sing dipilih kok ora milih, yo milih awakmu. Makane Jalukmu apa? aku njaluk dirabi. Ya tak rabi engko makmu pas tak paringi sing enak-enak kepengin sandwich. Sandwich Minumnya kepengin apa sayang? susu. Awakmu ora. Aku tukokno susu. Iya wong dhewe wis sakmono gedene. Omben. Enggak nomben-nomben. Wong kene kepengin susu awakmu ora tak bedake tak tumbaske sisri ya. Lah dene mbok sampeyan tukokne ngantar mobil Pajero. Iya. Aku yang tukoke. Iya tak tumbasno tosaku lho ya. Oh sama buri kowe kuwi. Udah 3. Kok nek liburan kepengin ning ndi sayang? Aku pengen nek Swiss Mas. Mas tenang. Aku liburan. Mas aku sama tumbasne omah sing 5 tingkat ya. Awakmu kok gampang tak jak liburan ning saka langit kono ya. Ngapa bisa nyopet aku? Ora koyo iki lho ya sing sabar. Mas aku pengen liburan nek gone sing numpak kapal feri ngono kae lho Mas, nek laut-laut ngono kae. Aja kuwatir tak tumbas kapal feri. Rasuti. Paling aku ora butuh paling kapal. Wis kok tak tumbas. Ora kok tak tumpaki kok iso ora. Iya Kalau ngono iki kok bojo adel apa jane kudune lek mbok nanti tukokne mobil sing tuwa iki yo ditukokke. awakmu sepuh kudu menyadari lah iki nek ora tak tumpakno kapal lho kelep wong sakmene cirike lah nek awakmu ora iso kemambang. Kok iso? Oh iya. Ora lumba-lumba kok doyan. Wong kok yo wis pokoke ngene sayang. Piye sayang? Awakmu ya pokoke tenang, awakmu ku yo tenang. Ini bukan hal yang baik. Mari kita bersatu untuk menjadi yang lebih baik. Iki artis kondang kenamaan Tulungagung yang multi talenta. Bisa apa saja. Apa-apa iso sadurunge nari sing golong kuming. Nah, diaturi nyanyi dhisik. Oke. Pokoke
anu. Nah. Apa iki? Duet yang Mbak Lucy apa tuh ini? Bentar. Apa nih? Saya tak Pak. Apa? Lagumu? Duet mak. Kenapa? Semangga. Itu duet ambek anakmu. Duet. Ya tinggal oleh iki tinggal oleh. Ya, iya. Kemarin apa sih tinggal? Tinggal Kak Tresna. Nah, Ya, sinamanya diterusin di bawah. nadane pun bapak mau niki gua lek ra karan untuk ngantek mobat mabit. Waklok iki terus kok. Ya tinggal Karusnan. Ya, saya ngomong. Nadane ditoto. Ngomong ayo. Apa kuwi? Lah yo nada kok, Pak. Ayo.